Para sedherek ingkang kinasih, mugi sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Yesus tansah kasarira wonten ing kita sedaya. Kepareng kula Pendeta Hesti Murwasari saking GKJ Rewulu kepareng nyarengi para sedherek sedaya wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Selasa 2 Desember 2020 kanthi irah-irahan prasetyanipun Gusti. Kapendhet saking Purwaning dumadi 9 ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Ingsun nganakake prasetyaningsun karo sira, yen sakbanjure bakal ora kelakon maneh makhluk kang urip katumpes dening banjir. Lan bakal ora ana banjir gedhe maneh kang nyirnakake bumi. Para sedherek ingkang kinasih, kangge kita ingkang remen mirem langgam campursari, mesti mangertos tembang kanthi irah-irahan lali janjine ingkang karipta dening S. Harsono taun 2021. Tembang menika saestu ndadosaken kita mangertos bab wigatosing netepi janji. Cakepan langgam menika nyariosaken babagan pasangan ingkang sampun sami sarujuk badhe kesah dhateng Tawangmangu ing dinten Minggu. Namung kasunyatanipun salah satunggaling pasangan menika kesupen dhateng janjinipun. Menawi dipun telpon, malah HP-nipun dipun pateni. Saking cariyos kala wau nedahaken bilih manungsa menika kadangkala kesupen dhateng janjinipun utawi kanthi sengaja nglirwakaken janji. Waosan kita wanci menika nyariosaken babagan prasetyanipun Gusti Allah ing jaman Nabi Nuh. Jagat kaukum dening Gusti lumantar pena ageng ingkang dangunipun 50 dinten. Sedaya titah ing jagat sirna kejawi Nuh sak brayat lan sedaya ingkang lumebet ing baitanipun Nuh. Kanthi pratandha kluwung ing akasa, Gusti Allah prasetya dhateng Nuh bilih jagat boten badhe kaukum malih kados dene jamanipun. Prasetyanipun Gusti menika langgeng ngantos samangke. Katitik menawi bibar jawah asring kita ningali kluwung ingkang nedahaken janjinipun Gusti. Prasetyanipun Gusti kalian janjinipun manungsa menika boten sami. Menawi prasetyanipun Gusti Allah mesti dipun tetepi, ananging janjinipun manungsa asring dipun blenjani. Janji bab rawuhipun Gusti Yesus sampun kaweca lumantar para nabi ing prajanjian lami, lan samangke ugi sampun maujud wonten ing Sang Kristus Yesus. Hambuk bilih wonten ing salebeting gesang kita nate janji dhateng sesami kita, sae menika tiyang sepuh kita utawi lare-lare kita, lan dereng saged netepi janji kala wau, prayogi kita mulat sarira lan nata gesang kita, supados ing tembe saged netepi janji kanthi prayogi. Menapa malih janji badhe setya tuhu dhateng Gusti, bangun miturut lan lulut dhateng Gusti. Mugi sageda kasembadan lan kalampahan wonten ing satengahing gesang kita.
Menika renungan Sabda winedar dinten menika. Gusti berkahi. Amin.